biasane wis terus kampung ki mau suwene raja-raja. Iki somanong ngarang ngene. Lah iya. Yo nek karo ngene bidoro liyane ngono kok ora padha wae. Ha kok suwe nek nyanyi iki mau. Kowe pengen sing iso kok sing sedina. Ayo kok waduh kacamata barang jeleng. Kaya cukup bayane kan kuning aduh jan. Ora kaya klothok kok ora. Nek kaya klothok. Pak nek apa ditimbali sowan iki? Iki mong kelurahan Karangkuning. Lah iya. Kang rikala semono panitia tindak ngomong buku toyak ya mingguar kuwi ya ngersake supaya awake dhewe sowan mrene wis suwi banget ora ditimbali sowan mrene Pak Ni wis pirang taun mak suwe pokoke ora ditimbali sowan dilalah kok awake dhewe selo njur lakon awake sak rombongan sowan mriki. Alhamdulillah matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Aku kene tekan kene iki kelingan jaman biyen. Kelingan jaman biyen. Lah kene iki nggih latar kuwi. Aku dhewe dolan nang Suwardi Bahaman ngono kae. Apa iya Pak? Bapak keluarga kono apa kabeh. Awan bengi sore iki yo minang kene ya. Apa iya Pak? Zaman Joko Bayane durung dadi keamanan. Kalau dia biang-biang karo aku. Oh, si kabel. Lah iya. Yo putrane ana ragil barang kae kok. Komplit sak keluarga apa. Sing paling pengajar klothok. Ha iya. Kan paling beler dhewe lah iya. Oh ya ngerti-ngertine lho saking apale aku karo wong iki kok ya. Nyaku biung-biung yo darah iki. Heeh. Hasil marai kurang ajar apa yo klothok kae. Mulane kuwi. Kurang ajar kepiye kaya kowe ora. Mboten ding iki gelem. Lakon sowan wene maneh. Iki acara bersih kelurahan atau bersih desa. Karo menyongsong dari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia sing kaping 81. Iki mongko sing rawuh para her-her maneh. Para her iki maksudnya. Lho Yai luhur ngono lho. Larak ngono. Lah iya. Sing doramoh sapa wae enggal sedukna. Iki kadangku Ibu Akit Nuriyati SE anggota DPRD Provinsi DIY. Lah kok iso muni kadang iki ayo kese keluargane Pak Joko Boyo to, isih keluargane Kang Lutuk to. Lah iya mulane kuwi apa keluarga kene iki apal. Ngono ya Mak. Bapak Istana SHM MIP staf ahli ketua DPRD DIY Rawuh. Matur suwun. Bapak Nasib Pardoyo SPD anggota DPRD Kabupaten Boprogo Rawuh. Matur suwun. Panewates ya rawuh. Bapak Kapolsek Wates ya rawuh. Bapak Dan Ramil Wates ya rawuh. Dan Lanal KP rawuh. Lurah-lurah sekapanipun Wates rawuh. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Mresani ala ngujugi awake dhewe. Lan para-para sing ora sebutake padha lenggah, padha mresani gelare ringgit purwakane. Itu ya Mak. Ya muga-muga sahabat ing panjenengan iki kabeh pardo ing Karangkuning kene dilebihno saking Buddha rencana.
kales guru beda lan sandika lapa wae manggih marang Karahayun diparingi tentrem salawasane. Diparingi adem ayem uripe, diparingi sehat, diparingi panjang umur sing padha nindakake amung tangi ora katrak apa tandurane subur makmur gemah rimah wujinane. Sing padha nindakake usaha diparingi lancar usahane, sing padha bakul laris dagangane. Amin ya Mak. Sing padha ngasta pegawe nggak mundak pangate, sing padha bakul ing bengi iki ana acara wayangan nang karakuni kene dilarengan laris maneh. Kono kaya nguripi keluarga nang omah. Amin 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 ya rabbal alamin. Iki kanca-kanca komplit wah jan kepiyan ya Mak. Sindane ana pira? Ana 7. Lho. Apa bicara kekol waru ini? Iki sing ngersake pamong desa Karangmuni, pamonge nom-nom kabeh sing paling tuwa Gabul. Kabeh tuwa dhewe. Gabul sapa? Joko bayane wah goblok banget iku ora. Kae jenenge Wahab Hasbullah apal aku nggih kancaku kok ya. Lah iya. Nom-nom kabeh ya pamonge, Pak. Pokoke ya pinter kabeh. Oh, alhamdulillah. Ya senajan kok pinter, ning aja cukup nyambut gawe ana ing bali kelurahan utawa ana ing kelurahan Karangmuni. Sing tak jaluk ya ngerti marang ngubah musike warga Karangmuni. Dadi kudu ngiteni tenan karo wargane. Kudu pikan karo wargane, kudu bisa ngrengku karo keluarga apa warga ing Karangmuni kene Pak. Bisa manunggal antara Gustine lan kulone maksude Gusti kuwi Kyai Karangmuni sing kudu derajat lapangan lan sing ora kudu derajat lapangan kudu manunggal. Manunggal tekan manunggal rasa kuwi bisa mahangi dadi pikuwating desa lan patut kula kanggo contoh desa liyane. Oh ngono ya Pak. Iki monggo lurah Sakapangon wates rawuh lurah Walwaru yo rawuh lurah Ngestiarjo rawuh lurah Gladayo rawuh lurah Sudan rawuh. Pokoke nek cara Jalan Porjo parang gedang ngono kae. Ya Mak. Lah iki kanggo menyongsong ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia sing kaping 8 posisi lagu. Lagune apa? Mars 45. Oke. Ayo Mars 45 yo.
sifat limang iki. Muga-muga Indonesia bebas korupsi. Amin, amin, amin. Muga-muga tinggal diparingi entas saka kahanan sing kaya ngene iki, Pane. Iki kahanane adi opo angel. Golek sandang pangan angel. Ngoreken yo mundak. Sing mana mundak kuwi datang karo Wiyoga. Ajeg masaknya. Apa nang kene regane juga Pak. Standar kok. Asal ndak klop-klop karo piye kowe. Ora ujar kowe. Panitiane pinter sing digawa klop-klop kaya kowe. Bener aku. Arep piye aku. Moko dhisik jauh datang. Itu malah sing ora rada-rada. Wes coba wes. Untung Joko Boyone ora teko saya murah meneh aku. Aku iki teko dengko dirangkul karo amane aku. Nangis napa? Kelingan suwargi kiyaine, Bapak. Oh. Aku yo kelingan zaman biyen zaman isih durung di bojo. Nanti bareng nanti mati bareng gelut yo bareng. Mentem yo bareng. Mendem barang mendem kahanan ngono lho. Ngono ya Pak. Iya tapi lah. Saya wis ngabiyasa aku salah. Santopo begawan ngabiyasa. Mabubruk ya luwe aku golek kaya luwe tapi iki ning nek aku nek golek perang akeh. Fotoku dikeke grup barang. Kuwi zaman bodho mbiyen sing ngono kuwi lho Pak, aku ngene bodho dasmu ngono dulu. Ya ora kono karo nemu foto kaya iya nek yo iya. Kok nek nganggo tek lupas karo dasi luwak. Moko kete jane yo enek ning lupas sekarang yo. Sing digone iki sirah iki apik karo dasi luwak ya. Karena mimpi gunjeng, karena begini minggu bahan awake dhewe nganggo gawe aku ku ya dong. Aku ki dong arep iki. Ngono ya Pak. Aku sembahan pun. Iki warga karang muni ora ninggal budaya kali mongko awan mau bebarengan ngirim leluhur. Ngirim apa? Ngirim doa. Leluhur sing padha disiki untuk suci mongko mubeng desa maneh. Luar biasa ya Pak. Apa nek lu iki dikirim donga kuwi ngerti nek kapercayan Jawa ngerti Pak. Dadi iki wong Jawa aja nganti ninggalke Jawamu ngono. Kowe kuwi kono-kono monggo ning kowe iki aja nganti tinggal Jawamu. Kowe arep percaya karo luhur Mancanegara monggo ning aja nganti lali karo luhurmu. Iki leluhur dhewe ya wong Jawa. Yen yo gemi leluhure wong Liandran yo lali karo leluhurmu linger jeblakmu kowe. Ngono ya Mak. Gemi karo leluhure wong kono-kono monggo ngejualke karo nenek moyangmu. Oh la iya. Awak dhewe leluhur dhewe tur biyen leluhur adik ampu-ampu. Nek ngiruanku saking isane wong mbene betah prihatin, betah poso, betah mulai betah mlaku kok. Bahaman yo nampuhe setengah modar. Ngilang iso, nabur iso. Ning nek kuat nglakoni ngono ya Mas. Ngono kuwi. Mokak biyen dicek ngilmune Mbah Aman biyen. Lah iya, ngono kuwi Pak. Dadi aja nganti ninggalke Jawa nek iki wong Jawa. Ngeling ngono kowe lair saka bumi tanah Jawa. Kowe golek sandal mangan saka bumi tanah Jawa kene. Bumi tanah Jawa kene kok ombe banyune kok golek sandal mangan kok ida-ida kok idoni meneng wae. Sesuk kowe ra ono sing ngelone ya bumi tanah Jawa kene iki dudu nang kono ki ora. Ya nang kene iki. Dadi lima kaya ngono kuwi. Mugi kono-kono monggo kajengake lali karo jawane. Ngono ya Mak. Ngono kuwi. Ana pangrutan iki apa bersih desa? Ya.
Ayo, bersih desa yo. Aku bersih desa. Muawan marga karang muni kene sengkut berkut tumandanging karyong padha bebarengan karo sing disane Pakne. Sarian saya gresiki mulo mawon do mubeng ngirim leluhur sing padha disiki suwan ana tempat suci. Sing paling batur sing yati Pakne. Jen nungso raspis kok putan sing ora dibang sing adoh sing apik ayo bareng-bareng digoleki. Ya Mak. Keguyuban lan kerukunan tasadi udi bebarengan. Iki mongko swadaya warga Pakne dibantu karo aspirasi. Mbak Timur lah iya. Wah ora mau piye pesenane karo warga Pakne. Patono wektune wae nyuwun tulung karo panjenengane mesti bisa dipinangani. Lah iya. Ngono ya Mak. Ngono kuwi. Sing dene no gitu. Sing tenenmu kuwi sapa iki ukas kok Babang Lipura. Mau takoke lo Jogobayane mau. Sapa sing teneng kuwi muni ngono kuwi. Aku yo omong utang wis kok batul Babang Lipura. Oh ayu wae aku yo ngomong. Aku terus tau nek cenangan makane aku yo. Wis tuwa rasa diminingan aku yang ngono. So, kaya keamanane kaya. Nyurut kiwane Okta. Okta iki sih apa jeneng kuliah? Wis lulus kuwi sarjana pendidikan. Nyur kiwane Okta dia. Wis Gunung Kidul. Matuk Gunung Kidul. Saka Gunung Kidul, mulane sire tretepan. Tretepan iki mah waton muni ora. Iki bojo waton muni kaya wong kono iki wong mulus-mulus ya rumangsamu. Padahal nggo namu wae ora. Yur ki maneh ya. Kuwi saras. Iki Mbak Nyukta. Oh, aku di karo penggemare Mas Malik. No kok. Aku diri aku mingin dia perlu tak omongi kalau yang mama yang meresani lu mata live streaming.
Ya sing jeneng Rasiko di bojo sindene ngono kuwi. Akeh penggemare, fane akeh dadi aja yo cugetan. Yo iki mane salah sapa? Kaintan saka Sugan. Oh, putra daerah. Asli saka Sleman. Dadi gondol wong Sugan. Dadi bojone. Gondol nanti kaya apa wae. Terus liwane Intan kae Mbak Cita kae saka Kemanukan Purworejo. Bulurah. Iya. Saiki yo buya. Buya-buya. Lagi Daud. Daud Bu. Saiki surah dulu lah. Bu sapa ya? Aku sesuk. Jare bujil yang muni iki. Kene ngapuh temen di bojo loro gleleng. Arep ambyar sirah ya monggo. Kaya-kaya kok gede-gede kaya ngono meneh. Iki wis pamuni lah. Nyuruh kiwane Mbak Cita sapa? Dian saka Bambang iku kok Bantul. Si senggel kae durung duwe sisian. Kok kayo durung, biaya durung, salah yo durung. Kowe iki wah jan iki tak promoseke malah ora. Yo sing kono dhewe sok. Kae budene saka Plumbon. Oh. Garwane Pak Edi. Sing ngraswana kuwi. Oh. Sing ngastopol PP. Lah iya. Aku yo do. Monggo kena binatang. Oh bintang ya binatang. Oh iya ning ana bintang tamu niku sing ngene kon nembang mingko. Bintang tapi ditekise iku ndak arep warga arek muni kene iki minangkari pangutane pamung sing nom-nom kuwi iku ta. Nganti kuciwur cah nom yo ngerti dhewe. Lah iya. Mbak Ani dorong. Wis Rabu sore mau wis madang barang. Ayo. Monggo nek badhe kok kaya jama-jama. Ayo sepatnya yo aja diliroki. Kabare? Ya ampun. Kok ya ampun piye? Takoni kabare kok ya ampun. Apik Pak, sehat Pak, alhamdulillah, sehat waras Pak. Wis. Jenengan nggih waras? Waras jasmani rohani. Sehat. Oh jelas. Nggih, derek pinya pokoknya nek Pak Dalang sehat terus waras lemaya nggih Pak. Amin, amin. Nggih, niki nggih kula nuwun warga Kelurahan Karanguni. Leres nggih? Nggih niki kula nuwun wonten Bapak Kapanewon, Bapak
Lurah, Bapak Lurah sak kecamatan Wates, leres nggih? Kapanewon Wates. Oh, Kapanewon Wates nggih. Kapanewon. Nggih niki acaranipun bersih desa. Ibu Wakit Nuryati SI anggota DPRD. Niku Bu Lurah. Betul, iki anggota Dewan. Oh, Bu Dewan, DPRD Provinsi DIY. Nggih. Terus Bapak Istana SHMIP, staf ahli ketua DPRD DIY. Bapak Nasib Pardoyo SPD anggota DPRD Kabupaten Progo. Terus ke Kapanewon, Bapak Panewu, Bapak Kapolsek, Bapak Kamil, dan Melanal Kulon Progo, lurah-lurah sekapanewon Mas. Niki 9 kelurahan ya Pak, bener mboten? Maksudnya? Itu 9 kedukuhan apa kelurahan Pak? Oh Kelurahan Budul. aku mau ngomongin kok soalnya apa Pergabur Mada? Berarti Karangmun itu terdiri dari 9 Pedukuhan. Ah bener, ala kleru siji ngono kok. protes aku kok goblok kayak Mecicil ngono dong. Ala kok kesunan. Kesunan bae mau bodoh. Ora, aku bodohnya kok gak melu sampai hari dadi bodoh. Aku iso. Lah iya. Lah nek seneng dalan kudu pinter. Iki melaku ben pinter ngono. Padha wae jane. Ayo Mas yo. Yo sing ngene kuwi cangkeme lawe. Nggih, mugi-mugi warga niki sehat sedaya nggih Bapak Ibuke. Kok ibu-ibuke mboten ketok to? Apa ndi lenggahipun? Oh, lah mung loro nyenil. Oh niki Bu Lurah. Nggih, kalian Ibu. Bu Lulu. Lulu. Nah nyelok Bu Lulu. Ibu Jogoboyo ora mboten. Ibu Jogoboyo ten. Mboten izin nggih niki. Kalian Pak Dukun niki wonten cek lenggah kalih Bu Lurah. Pak Dukun nggih. Niki nggih sebentar kalian Bapak-bapak Lurah ingkang nembe lenggah-lenggah wonten ngajengan nggih. Pak Lurah sinten mawon, Pak? Nek Lurah mriki sinten? Bapak nek kenalan kok banget. Yalah, kiwa tengen. Pak Anwar nggih, Pak Anwar lenggahipun pundi? Oh, teng Lebet. Mau nggih pun salaman kali Pak Panewon. Pak Camat nggih nek teng nggone kula iki Pak Camat. Lampung ndi ta? Aku Lampung. Oh, Lampung kok. Wah. Iki wong tak sabrang ngono jebule. Ya makane tak gawake kopi Lampung sampean ra berterima kasih karo aku. Mulane sok nyokoti sapa-sapa lah wong tanah sabrang. Apa sampean lho tau tak cokot? Aku yo gak kok ketemu Indonesia ini tak awet. Tak cokot jebule jaluk tanduk nggih. Mugi-mugi panen nggih sukses nggih Pak, mboten enten lamoni nggih. Sek taun benjang sukses mboten panene. Sukses. Niki 10 tahun mboten wayangan kados nggih Pak dalang nggih. Kira? Terus 10 tahun mboten wayangan. Ora. Dek kapan wayangan iki? Aku lali sing main sapa. Ini dudu aku kok. Biyen kene iki langganane Suwadi Kyai. Oh, ngaten ya nggih wau kula. Ini mayangan niki lakone Broto Yudo. Penonton iki buat lingguh nang latar ngono kuwi. Latar arep bali ngono kuwi. Ora iso dipiyak penonton biyen kuwi Suwadi Kyai. Biyen Nah, iya. Sakniki nggih sampe mawon kathah niku mboten saking dibiak. Kamane saya biyak. Ayo tak sing nonton lho Pak. Mosok apa to? Nek kowe sing rasa dipiyak. Wis jan sampean iki ra entuk saru aku kok dibelingi. Dibelingi Karo sapa? Sing nyetriming. Temen-temen aku medhor-medhor dicegat. Ngene piye? Ora barbar Mbak, iki oleh didelok dinas di streaming jangkrik batin padahal karakterku aku yo barbar. Nek kon kalah yo ora iso to Pak aku. Ayo iso cangkemmu cangkem saru kok. Lah iya, ya aku kepiye nek ngene iki? Lah yo jutek aku. Wis sing live streaming kok. Heeh. Ora raket kok siji sok. Ayo, ngapokmu ngapane iki. Lah wong tuku wis seneng sakro to kowe. Oh, nggih Pak Moto kok nggih pun saja. Oh, iya. Aku kudu diunggahke Mbak Ani nek ora aku mudo. Piye? Pak Moto sing mudo to? Lenggahipun. Halo, Bro. Jangan iki basiku. Ini tak cium sik. Ayo bukan tambung.
Iya. Kuwi mantan lurah, nggih lurah karang iki. Lah iki mantan lurah, opo sanjang kono aku didimbake mbakne ora aku nesu. Nek nesu iki mudo turun dalan kita. Kontak kantil ngoten. Jenengan mulai sanjang. Napa nggih? Cabi. Waras ki. Waras ki jasmani rohani yo mbuh. Kok dase kok Pak? Lah niki oh iya. Oh, makan nggih. Anak bagus e. Nangis. Ben biyen kaya ngono lho lakone ibu nek. Mbak tolong lagu aku. Napa? Kate kok gendut Pak sampean iki? Sing dalange ra iso, sing dene ra iso. Apa lagu iki? Naik kereta api. Naik kereta api. Naik kereta api. Siapa saja Nah, kuwi karo iso ngomong ngene iso. ke Bandung, Surabaya. Terus? Aku. Kenapa le? Lo jare sampean iso. Aku ra iso nyanyi dhewe. Ya ampun, sayang, kok doblek Yuk. Niki nek nyanyi nang rom. Apa kene loro? Aku duwe iki. Agake. Loro Pak. Duwe Buka sirah. Saiki kosong. Kosong. Sebab Arep diisi oleh. Maksudnya? Ya kuwi kosong ora ana papane. Oh, ra ono TV-ne, ra ono. wis payu TV-ne. Wis udah capek. Oh, udah capek. Banyak uang itu ternyata Oh, susah. kurang aku salen. Ayo. Dana wae. Ate koyo nyanyangan Elsie wis jelek jana, iris. Aku nek kok duwe di sini. Allah. Nek apa Pak? Nggo DP-DP sih. Saya dope. Ini kan kali HP. Oh iya. Aku juga punya kiris. Masa aku tak lagi ya ini sih. Ada dalane sopan sampean. Rabimu lah. Aku iso dibonusi lho kuwi ya. Nek pas kalahan kae kesultan sampean. Nggih, kembali napa niki? Naik kereta api. Awalnya aku ira medun aku. Iki teman. Beneran. Ya Allah. Pak Mantri piye Pak? Masuk orang? Gantian ganti piye? Oke. Ini. Sidene piye sidene? Oke. Oh, sekarang aku Iki dicekel oke ngono. sekarang ini. Sidene piye sidene? Sidene piye? Oke. Aku Setuju banget Pak. aku lu tak juga. Oleh lu. Joget Pak. Ini udah capek. Wah, kere berarti. Itu kan aku kapan kuwi. Jare sugih ora cukup. Iya. Ambilnya nek saya kok bahagia. Yo, masuk kok ora kae. Ya wis lah apa sing penting sehat ya Pak. Panjang umur Pak. Nanti ketemu gede ra duit apa-apa ya Pak. Gue ini kan Bojomu ono kan? ono dana wae. Pundi buke? Kan iso njaluk nomor WA. Apa kan nggih Bu? Mboten nyolong nggur kulit ta nggih. Ora klunduk ra jogo bayane padha wae kok. Nggih. Niki sedo? Bro, Mbak Sinta ini, Mbak Pria, Mbak Sarah, saya berdiri. Bro, Jakarta iki. Ya Pak, diteke Pak Sindane ya Pak. Oke ya. Ya. Delok. Ayo. Apa buka apa? Di kulo kuwi kan untuk kulo pokoke. Ayo. Kemudian lagi saiki. Semua Pak. Dalam apa? Semua. Oke. Yo. Ayo kita berdiri ngeroyok Pak Mumpet. Ayo berdiri semuanya. Ning apa-apane kuwi kok. Orang gelem ngati iki. Betul ana apa-apane. Ora gelem yo wis. Tangan dhewe. Ya wis sampe tembang. Sampe tembang aku ya tak met. Iki piye dalane iki? Piye, Pak? Rada larang e, 36 e. Allah bukti. Gundul kuwi. Allah bukti iki dolan dibayar Pak kene ora dibayar. Oh, arek dalem. Boleh kenyang tempe kok ngono. Bukannya tuh saya bukannya ketemu kok. Kalau yang pitik nang pasar rumah sakit ini. Bayar se DP. DP. Aku yo duwe anak kok.
Jangan yakin to kowe. Nggih, monggo. Niki kula sing ngene nggih Pak Dalang. Nggih. Niki Mbak Via, Mbak Aras, Mbak Intan, aku kali terus to kan. Demi saiki mau ning pondok. Siapa? Si dari pondok Pak. Siapa ya? Mbak Intan. Oh, apa? Iya. Eh. Pondok bersalin. Pondokmu. Ya monggo. Berdiri yuk. Kita naik kereta api bareng-bareng. Ah. Ya. Orang duduk kok ngatur-ngatur. Masih wis kok. Ya lah. Kudune ngene kan ya nyaket-nyaket ngono. Kudune. Kudune. Urung cair. Hah? Iki urung cair mau dorak bumi karo kepala BPK Bareng mau sagu iki. Iku. Bapak sini? BPK. Bapak BPK. Oh, ketua DPRD Desa Karanguni. Wah, enten ketua DPRD Desa Karanguni. Desa Karanguni. BPK jenenge. Nggih, Pak sini. Engko tak melki. Oh iya. Lah gawe pundi? Ku gak oleh kemel, tapi Mawon. Nggih, nggih. Karena biar jadi mal lain gedelan ngempel. Pokoke sampean jatahe sing malah, terus sekolah ning aku, ya. Iya ya. Mana ada duit? Ya. Mantan preman tadi ya. Ya, monggo. Pak Sepur. Ngawel. Iya. Ngawel. Maklum ya ngomong wong tua iki naik kereta api nggih. Oh coba.
Berkono kuwi. Tak pergi aku karo kadung telo. Kadung pergi telo tenang bae. Banyak wis. Sering tok telo. Kalau kok bedol dhewe. Aku udah Telkomsel. Oh iya. Halo. Halo. Nggih, mboten apa-apa, matur Mbak Nun. Wis, banyak. Baik tenan wis. Baik, tenang. Niki wonten. Sik nyuwun tembang, Pak. Apa? Bandung. Bandung mana nih? Wah, Bandung. Saya nyerah-nyerah aku mau delok-delok ibu kongku. Kok mau bokong api-api kok kae. Dikira bokong subalan. Bokong pernik menika dadak pamer. Alah, padune sampean. Untung. Nyuwun sampean gunung. Jijik. Nggih, nembang Mbak Blorong niki wonten bebingnya juga. Apa? Makasih 50.000. Ayo pangan ngono. Jualan-jualane polo. Ben. Padha nyerang-nyerang aku lho. Nggih, niki direncangin sinten kula? Iya. Oh, Dek Via lagi. Monggo. Bandung mau nembang sama saya? Monggo. Matur ya, kene diguyur sindan loro piye? Kuat ora? Adalah aku dino iki untuk orang Joko. Iya. Nek jodohku ngomong tuwek terus iki. Tapi iku tak kompet kuner. Nek ya ora apa-apa lelek kabeh. Sing siji mau yo iya. Ora duwe duit meneh. Nek iki mesok elek metu dite. Ya, Bang. Nek monggo dicekel Semangat, Mbak. Semangat, Mbak. Ku sore mau wis ngono wis pesen ra kowe. Aku karo bali lho. Mas nggih. Nggih, Pak. Nggih. Anu Pak, jalan. Pripun? Nek terus ini tangkap ini ku nek keluar dari mana mau tahu paling. Lah, jangan aku urut. Apa ndak? Kula anu Pak jalan. Pripun? Oh, itu genit. Gusti Allah. Koyo ngono iki genit. Mbak, ojo fitnah sing genit sapa sampean sing gatel kok. Ora kamu sih. Jenah sing Loh. Lah jenengan kula kempet malah. Ajeng kula kempet. ini kan cuma sini. Ngene sih. Sakane entek. Apa jenengan tak sekian? Alang-alang tinggal turu. Kalau dolanan HP. Sekarang pulang. Mangga, jenengan sing bawani. Jenggleng, jenengan sing jenggleng. Nggih, dikancani Mbak Pia nggih. Niki nggih padha-padha lemune sing duwe bokong barang. Nggih. Wong ya jadi. Rada ayu nggih Pak nggih. Aku malah karo seneng. Jambi saya. Jambi saya nggih karena nyurut. Bapak, upami direting setunggal ngantos sedasa lha kula pinten? Kalau ngerti dengan Jare yo tonggo saya pada kira dhewe jamu. Lah iya. Kalau ini pun anu. Rasanya ini pun mah. Oh, mantap. Ngenongke kok, Bro. Nggih. Oh, niku ya mboten nenten iki. Oh, lah nggih lah jenengan sakit pun tumo. Oh, mulai. Oh, malah bahaya. Iya aku ojo-ojo malah kabruk ke saya. Malah gila nih. Oh, gila nih sampean. Oh, nggih, mboten napa-napa. Nek kali kula mboten nafsu lho. Mangke malah ngimpi-ngimpi. Mimpi apa? Mimpi basah apa? Menarik iki. Niki capek gunung ini nggih Bapak Ibu. Di bawah ini rayu. Bawani nggih, Mbak. Jegleke. Jenglengke sing jengleng sih Mbak niki kok. Jare wis kuat. Jengleng nggih, Mbak. Waduh, salane jengleng iki, Mbak. Mbak, sampean iki wis bunggah panggung ora iso jengleng tak pecokno lho, Mbak. Waduh, pasrah. Ya apa-apa no manut. Kemarin karo kalian
Iya, saya ketemu ngatur tengah sendiri apa kok ya? Iya, iya. Yo, iya yo. Mas, enak banget. Enak banget. Mikir digo. Nah, jenengan aku sing iki mawon sing badan enten Mas. Nggih. Apane sing celong? Oh, ada. Tua-tua ini wah biasa. Jenengan kalah Pak Dalang. Kalah aku, kok ya. Terus saya temonjo Pak Dalang. Oh, jenengan kok. Aku serapati ya. Kok? Aku wis ngapa ditak. Sang topo gawa anak Yusuf. Gantian sama cek ini Mbak Pia. Ije. Ya. Yang memajang mengkara jana Mbak. Mbak. Nek aku belum sih jebur ngono. Pondok tadi iki. Sikile niku pun niku. Asam urat ya, Le. Ya kamure pun sak. Yo. Kita kira-kira dapat. Karena yang kanane David. Kanane sing gunakan terus. Tua ning geleng. Pakane aku tidak lupa nih. Yo. Mbak. Sampai di kuliah loro iso semaput lho sampean. Iku iki mangke Pak Dalang. Iso gelegen gitu. Ayo. Aku pulang. Ya, lali. Delok kantongmu, Mbah. Itu kelas lagi. Awas katok klik-klik. Nah. Bani. Mako apa kelas lagi? Kita terocoan ya, Terocoan apa? Ora udan untuk terocoan. Sing bocah kok napa Pak kowe iki? Oh, lagi. Pasang kamar mandi mboten dilapis lak kesusu. Ini anu, dikipit-kipit ya. Orang menesu ya.
belakang kelihatan ya. Semaput ya jadi. Sasarannya mau nih. Telepon. Berat rusak gitu. Ojo tugas dilapis. Sama kamu sakti. Wadatnya gue berkenaan dari itu. Kamu ngerti ini bro. berarti bosan kuat. Iya. Oh iya depan belakang kena kok ya. Ayo Mbak Pia. Nggih. Nek kudune iki sing lanang iki loro itu siji. Wah, Ya zaman sing ngeden karo sing kucing kuwi kae. ini istimewa loh Pak. Ya ya. Jenengan itu apa Pak? Enggak, dia jenengan iki. Oh, mau. Lo nganu. Bawa Mbak. Ayo. Bawa. Panas. Iya. La ilaha illallah. Pas lagi mah. Pak niki kebetulan 10 tahun kagene sak niki. Boten napa-napa. Vitamin. Vitamin. Ya diteruske. Heeh. Enom kira. Alhamdulillah, amin. Iso nganu, Pak. Iso telung sumi kaya ula, Pak. Panas dingin. Sudah. Iki sudah bukannya ora. Manut. Lah sanjenengan sadari Nganggo, kok. nganggo. Mau balik jenengan kalian piye? Ye. Bayane, Mbak. Ora karamu nih. Nang gerbit mau ninang pinggir kali. Mbak. Dilaras karo gampang, Mbak. Lambene cocok gede. Mau ini pinggir kali. Wah, buta gending yang lain. Napa? Buta gending. Udah kan deh. Cepet aja buka terang ya. Ambil nanas. Nang pinggir kali. Terus Wong karamuni. saya nggih warga Karanguni. Bagyo mulya. Wong karamuni. Kok dadi nandur nanas ning pinggir kali? Akan tenan. Wong Karanguni terus kok apa? Bisa. Nandur nanas lho iki. Ayo, gue liyane nek. Ya. Ani. Mbak. Ditocoke rolase gamelan. Yo, ani-ani. Ani. Mbak. Ditocoke rolase gamelan. Nah. Minjok melu. Ani. Transportane niku kempreng. Iki pun saya pun. Ani. Iya, anak-anak. Anak aku kok. Anaknya yo luar terus syukur yo luar. Pokoknya jangan mawar-mawar. Ora iso. Ora iso. Nanti bisa ngomong jaluk. Yo. Ani tutuke mau kayak ini. Ani. Iya. Bang aku. Mangger pari. Masake kondur. Sawah. Oke banget kuwi. Ani nang pae wong sawah. Ya nyeblok. Ora. Gebrok bias. Makan iso ora jane. Iso ora. Bingung. Dicontohi Mbak Biasa contoh parihan dicontohi Mbak. Tuku kweni
Neng pasar Rebo. Tiroke, Mbak. Salah, pasar telo wae, Bek. Ya, telo ya. Tiroke, Mbak. Tuku kuani nang pasar Telo. Rebo. Ya, nggih. Lho telo berarti telo kok. Ya. Mugi. Mugi-mugi ya. Mugi wong karo muni. Mugi makmur. Lek gue donga kok. Oh iki nggih. Wong dadi ur iki apa? Seperti iki dongane kok. Wis iso bludut to dhewe. Tuku roti. Kurati Cacahe 7. cacahe 7. Mugi warga Karamuni Mugi warga karo muni. sehat selalu. Sehat selalu. Allahumma amin. Aja menteri-menteri medeni wong. Yo, panas sudah. Panas sudah. Maling. Ya, terus Soan cabe Dewi Mbak. Misoa capeng gunung Mana Mbak, ayo. misoan capeng Semano nih, Pak. Mbak Meru. Ora Soan. Ora patenian. Wong iki matane kok ngene. Mi. Orang mi lo. kalau aku mimik toh kalau mimik misoan capeng Soan meneh Gusti Allah. soan toh Mi soan. soan Kamu. Nggih, mboten mati. Baleni. misoan Soan. soan misoan capek gunung Iya ayo Mas. ya lah ya mas Iya ayo Mas. Mane. mane mane Wah. Dan geleng. yo Pakai kau ni kita ni. Nggih. Karang beritane Joko Boyo ya tadi.